Ayo. Reoknya dijogono ya. Karena mbae teko maneh. Wis ra ngapa? Wis wayahe wayahe udan panjenengan jadwale nok ya. Ning wis dadi tanggungan ya. Tanggung jawabe kowe sak kocar ge pawono. Ayo. Saya rasa waktu kemanten sudah paripurna. Wayahe. Dilanjut tari gadak merak atau tari reok panragan gaya gembong pawono macane wong lumajang. Ayo dijajal gulune ganteng ale. Ayo kau mlebu digeledakne ndur aman le. Nah ayo gadake sebagian jale ndur ngapa we. Kocap kacarito sambel kecap campur merica le. Yo ho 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 aho eh ao eh awas le awas pekerjaan ya nak ya. Dikurep nawae ger. Koro kiri. Lindu sekoro ring bawaku. Irama kecoyoku senjati tanggupoku joyo kawijayan joyo dipanggol tetep joyo ngadepi pun boyo gembong bawono tetap beribadah. Segera pulang tuh. Si kepinuk nok ya. Awas dadake dikurep nok. Kok. Gembong. Bah. Yo nok. Hey, oh.
Waduh. Jalan, jalan, bongo, bongo, jalan, bongo. Waduh, biru. Yo, as, as, go. Wayai, wayai. Yeay. Kok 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 kok. Ayo ger. Ojo sembrono ya ger. Ayo. Ayo. Hey, ho, hey, ho, hey. Ay. Lo. Eh, ojo dilebokno le sik digawe le. Oh, Sri Nusi. Kurung wayahe no. Wejang, wejang, wejang. Wati balong pisan bajang. Apa jari Joni wene? Ayo le, ayo le, tambah terus tambah seru le. Hahaha. Ayo ger. Hahaha. Hey, ha, hey, ha, hey. Mulai. Yes. Ini macam menang loh. Ha, he, ha, he, ha, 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 ha. Arek teko wis bae. Jagat jagat dewa. Lelepah, lelepah panganan kuwi wak entah. Lalapanku rondo klakaye ayi. Awas. Yeah. Kok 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 kok. Era. Koya, hoe. Koya. Oya e, oya o, wa e, wa e, e o e, ser e o e, ya, le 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 o, a e, o o, a e, o o, a e, o e, o o o. Aiger, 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 siap mau banyu sak kembang aiger. Mowo sak minyane. Hot malah hot. Wong berencang berencok. Pak pak pong bapak pong kali jode. Kali jode sapa sing gawe ya iki. Ayo. Ayo, menade lali. Ambil lari, aduh, keliru kata nih. Bukan parang ki. Hehe, ya, eh, ah, eh, ya. Ya. Ha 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 ha.
Ayo. Pecut. Samandiman. Kok. Oh iya ya, lolo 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 Ayu Luputo ing loro. Luputo birahi kabeh jin setan batang kurung panuhan tan kenawangi. Miwah panggara gunung lembut geni hantu mantirto. Malih batang wani perang mrimami. Tujuh gunung pansirto. Gembong bauno. Thank you.
Kita kena no jalur opo ki opo jalur rapi ne soalnya tahun baru sembarang kudu baru ki opo ngas tahunnya anyar oh, iku apa ane tang opo ki panase ati ya disongko dewi tau jaka anjane diane ayo no dipinangkani panase ati no. Yeay! Ye te bongo ke Japon kalakan bi kurang gede kalakan nongle. Ayo, ayo.
Nasihati wis dipinangkani Mas Ki. Obuk celeng, sing nyaman obuk merah satiane. 2024 obuk celeng tak kanggo rene. Oke. Ngono wis nem. Obuk celeng no. Iki pemberat Mas Ki. Ayo berot berot nih. Wah ya yang tulus berot berot lah berot. Mboten napa-napa. Brok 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 tambah pedot
sampun mbah. Ayo Mas Dodi, ditanjake Mas Dodi. Baik sampun jarene. Ayo, ditanjake alon-alon Mas Dodi. Hebong, kawono. Ana bener iki variyai. Hei. Ayo kok kok kok. Kajan dong, boleh ono bareng ni ya. Ada iya kang dijit. Ayo kalian ono bareng enok ya. Mumpung dingin, hangat menghangatkan olahraga sore. Ais, ay, ya, iya, oh, lala, hey, olah, yali, ya. Ini ras berat kabel. Ayo. Ayo. Boleh iya apa? Ayo.
jaluk mangan le. Ijo-ijo mike nyetrum ndak lucu anjir. Apa lagune bro? Bos, bae setan duduk bro mbah. Lagune apa mbah? Lek ngono mensia. Ayo, layan ono lek kuatir lek. Sabar yo nok ya. Cek. Gusti.
nyaman yo Apa maneh? Jaluk rapi nak, Ben. Bojo biduan, kuat aku ya ter rapi biduan no. Mola, ini ngamuk maneh. Jaluk bojo biduan. Oke, bojo biduan no. Ayo, digawe mbrot no. Ayo Kang Tayi. Hey! Oh hey ho ho yo hey! Hembong bawono lho iki bono. Bro.
Dodi. Diunggah ke alun-alun Mas Dodi. Oke. Iya. Pak Bong, Pak Bong, Pak Bong, Waru Jaya ping Lembong Kali Gede. Sapa sing gawe ayi? Le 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 le. Ayo, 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 ayo. Esaren kanjen yo. Le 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 le. Hei, hei, ya, hei, yo. Tidak ngukus wong gedene sak mono. Eh, jan. Jane wong apa kulkas arek-arek. Apa? Mosok berat-berat arek? Oke, oke mbah sabar, Mbak. Lek wong sabar akeh weduse. Pokoke rumah kedus. Ndak boleh marah, ndak suka aku. Apa nak? Apa-apa. Pokoknya di game bro. Oh. Brot. Ayo. Judulnya jalur rabi tadi. Sing anyaran iki, anyaran iki lho nak, sing enak. Iya wis, pokoknya bengok wis, Nduk. Engko tak kae jula-juli renteng. Kepiarso. Jaluk berot bang, arek saleh dak siku potongane. Ayo dilayani nok, mesak nono. Ayo pro. Kembali masih ada gembong bawa macam ni macam ya. Saya ingin berat bergabung sini. Kusangkakan panas berpandangan. Rupanya gerimis, rupanya gerimis mengundang. Dalam kesadarku Oh,
gerimis, rupanya gerimis mengundang. Apa mele? Kurang apa kurang? Berat berat kali. Apa bos? Era lirik bapak ni bola. Ayo. Ye. Embo Paulono. Le. Ayo, ayo. Ojo mbak, lakon batin malam-malam mbak ya. Loh, ojo Gembong Mbak Wono. Mulai ya re. Kok ayo, awas Wayai, wayai Rrrr. Bersama Ijar Sakila ini juga Tuhan pribadi. Ada lo Awas Aduh Hati-hati nyokot nih gue. Awas Aduh Nyokot Aduh Ada siluman batas bajul belum? Pada bajul ngawur eh. Sopo iki blong. Duduk pada bajul iku le. Sopo? Awas. Oh. Bocah bodho minggir. Ayo. Oh!
kok. Ayo kok. Ayo tangannya nih. Ayo cek tangannya nih. Semprong bolong alu buntu yai. Ayo. La. Hei, bongo. Yo, hei. Oh iya. Yo, ayo, langoi. Hati-hati no. Ngeriwet ae sodok lek ngeriwet ae. Jangan kiru adegan ini. Iya. Ah! Ya, cek lagi. Ayo. Entek no ini. Rusak tuh kemana tangan ini. Ayo. Iya. Ayo. Aduh. Yo
yo. Oke. Yo dak kroso nak. Wong kulite ku 3 meter. Lah iki padha iki. Iku lho kulite 3 meter. Awas. Lele. Ayo lah petan je bojon. Apa oh? Hei, penonton iku. Alil. Adegan sangat berbahaya, jangan tiru adegan ini. Tanpa pengawasan yang profesional, ya. Jadi yang merasa adik-adik adegan ini cukup berbahaya. Hanya dilakukan oleh home scene yang profesional. Tengok ini, tengok Korea. Oke. Terang. Woi. Iya. Hei. Magantar-gantar kuku sing duko hang kulon. Hange biaya majoning pagelan sorot saking katepian lampah nyuri jat mojo sang maesuro. Mangambar gandane kaya Sekar Mancawarna. Sekar setaman kower. Kasih tepuk tangan. Bukaan meripat muru ono dobokmu ya. Kowe iki manjine bete kalunggal iki kowe badhe dipun dadari ya yai. Eleng ngunene wong Jawa. Bece katite. Rolo bakal ketolo. Kasih tepuk tangan. Kasih apa dong. Awas. Panjane golongane kulkas iki. Ayo yai. Kowe sak barengan we titi wancine maringi suka kagem rawang suka kagem Bapak Agus ya nak ya. Gonmu nyambut gawe mulai isuk utuk-utuk aja sembrono ya yai. Ayo. Wis ta. Ahe. Mau tak ketono jalo opo, Ger? Tertawa saya jelek. Ahe, terima kasih. Mulai ai. Oke. Hey yo. Lo. Ya. Hore. I see. Lo. Ya. Pamit alon-alon ya yai. Eh.
Awas. Hore he, hore he, oh, hore, hore, oh, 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 eh. Iya. Bodono dalane le. Kuatir keblabas merana banaya. Tak mulih arek iku. Oh, he, oh, eh, oh, oh. Wah. He, eh. Oh, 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 eh. Masa jenis mulu bisa ya arek? Takonono kan? Serampat. Oh, njaluk serampat. Serampat tok, sandale ndak? Eh? Serampat ah. Maksudnya serampat tok, sandale ndak usah. Oke. Ayo, ayo, ayo. Demikin perayangan orang sulit kai. Ayo ger, persiapan jadi lagi ger. Iya iya, yuk yuk jom. Yo ah, hey, si, hey, loro, hey, ya ya, yo eh yo, yo eh yo, yo eh aja, hey, ho ah ho eh, kasro kasro, hey, ho ya. Ayo dong, dodono dalane dong. Ayo, ayo, ayo. Ah. Ye! Hebo! Ono ya iki. Ho, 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 ho. Mas. Ah. Ayo dong, ayo dong. Dok, dok, dok.